Dok. Mbokno aku, Mas. Aku ora butuh HP, Mas, gak usah. Mari ngelu. Butuh apa, Sak? Cuek-cuek. Ya. Butuhe siji. Donga ya, Mas ya. Didongakno sing apik ae, Mas. Sing dijaluk Rina lan pengira ya kaya ngono to, Sak. Nggih, leres. Pandongane kuwi kabeh sing becik. Muga-muga nggone makarya kalis ing Sang Wikala. Amin. Nek pasak, Kepiye, Mas Rara? nah iki mau lah aku kuwi jane kondolan sampean bola-bali. Kondo-kondo, Mas. Gawe dolanan ki aja nganti lali kewajibane. Lho iki malah sak panci-panci yen ana tamu. Lah kuwi regetane kok malah kaya ngono ora diresiki babar pisan. Lali gak nyapu iki mau, Dok. Lali ora nyapu. Sapune nggo nolak udan. Nyatane lak ya ora sida. Lah kok nolak udan didokon nggo kenteng lho, Dok iki mau. Ya wis, Ning, aja nganti dibaleni meneh. Yen nganti-nganti ana wong teko, sing isin sapa? Rak ya sing duwe omah to lek masak. Sing teko. Dok, ada tamu, Dok. Monggo, Iki monggo. Kakak. Ya ora ngono lho Kakang Aditya. Lho saben aku ki cedhak karo sampeyan. Lho rek Ririn, Napa? mencap-mencep karepe dhewe. Kaya suara ana paten. Meri kowe. Pengen, Dok. Pengen. Pengen lungguh kono. Pengen lungguh kene. Ngiler, ngiler. Nek pengen lungguh kene yo entuk lho remangsamu ora entuk. Lungguh, lungguh. Gawa sak kesine ya ora masalah. Kepengen lungguh kono kuwi syaratnya gampang, Dok. Ayo gelem sinau sing sregep ya lakon. Nah, gede nek turu ngakeh nek mangan ya repot, Dek. Barino bar bengi, Dek. Sithik-sithik tidak bisa senang. Nah, Andini. Kakang. Lah iki kok padha sabet jagong lan bulik-bulik lagi apa? Lah iki mau rak ya padha gawe dolanan to Kakang Aditya. Wis rampung. Wis rampung ning pakaryane isih teledor. Lali nggone nyapu. Yen bagian pegawean nyapu ki rak gaweane rengganis to. Rengganis. Lah rengganis Rengganis sapu-sapu. Kok sampean karo Parmen ngamuk terus kok. Aku sing jawab. ono tamu lagi teko kok arep disaponi. Lah iya. Nelan kabeh anak-anak ono papane ngene. Oh, ngono ya bocah bagus ya. Ayo, Dok. Dirampung gawean. Nutup gaweane, Dok. Ana sing masak, ana sing ngombe ya. Aku tak turu. Wis turu-turu ya ora apa-apa.
pancen kuwi sing tak gandhangan. Nanging mawantu-wantu panjenenganku kelawan awakmu. Apa Kakang? Aja kendhat meminta kanugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Muga-muga aku lan sliramu mbere tembayatan mangun baliwisma bisa tumeka kaki-kaki lan ini. Pancen kuwi sing tak jeluk rina lan wengi kok Kakang Aditya. Sekapan dan duwe momongan ya bocah. Jroning batos tuwuh rasa tandha pitakon. Sarawuhipun bapa wonten Cipadas menika kok malah tawang-tawang tangis. Panjenengan menika muwun bapa. Aku nyawang ana ing Cipadas katon ayem tentrem. Bareng aku kelingan ning tangkuban perahu. Ing tangkuban perahu wonten menapa? Wonten kedadosan napa to, Bapak? Kadaya tumindak yatimu maneh anggeran. Manik anggrang. Wonten menapa lan manik anggrang bapa biksuni ratu? Man anggeran suwani ngecoy karo aku. Pripun? Jumane angkeran. Kenging menapa tumindakipun manik anggrang kados ngaten bapa? Dinakku aku dadi pepalang. Monggo Bapak Biksuni Rata menika pepunden kula. Nggih, pepundhenipun manik anggrang. Kenging menapa tegelan mentala ngecoy lan Bapak Biksuni Rata? Karepe becik. Karepku apik. Ning ora apik kuwi man anggeran dianggep aku dadi pepalang. Pepalang. Pepalang bab menapa, Bapak? Pepalang menapa to? Sawise derek pengen sapa sejatine wong tua. Aku bloko. Yen dheweke dudu titisku sanutu sembalan daging kulitku. Aku lukanekan prasaja lan bloko. Ning emane nggonku bloko ora ditombokane legowo. Ning tombokane seringat. Berkodene ngerti latihaning lakon. Yen bapak ingkang sejati mati sapa Sinangsa kados ngaten. Nanging boten dikeparengaken atinipun jolo. Masa ngedhaten asanes lho, Pak. aku lan putih. Sepriyo ing atine simane angker. Bareng ngerti lakon seska. Aku gelos bae. Nanging pameliku aja nganti. Lakon simane anggeran tinulat barang samane dumati. Kados ngaten, Bukan kowe. Inji. Tekane bapa iki Cipadas. Aku bakal utus marang sliramu. Paring dawulan kula. Monggo, monggo Bapak menapa menika? Iki Kujang Nagalima. Iki kagungane ingkang sinuwun Prabu Sri Baduka Maraja Ibu Jati. Mbok menawa kanthi lumantar pusaka iki bisa ngangkat derajatmu. Kowe kaanggep sarta kepala kersa dalem Sang Prabu Sri Baduka Maraja. Kujang Nagalima. Menika kagunganipun Sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja ing Pajajaran. Syukur bagi kowe bisa nyelametake Sang Prabu Sri Baduka Maraja. Nyelametaken.
Menapa badhe wonten dawuh ingkang tumbuh wonten kraton Pajajaran? Mergo sak umpure Malik Angkran goreng ngecohi karo bapak. Pangucape kepengin berak marang praja. Ana ing Pajajaran dianggep patu sandungane dheweke ora liya sang Prabu. Malah sang saya kedelarung-delarung tumindak Malik Angkran. Cik, menika sedulur kula Bapak. Kowe ora kabotan yen bapak mapan ana ing Cipadas rene. Bapak, king napa kok kula dadak kawratan? Menika malah mugi kanugrahan kula. Awet panjenengan menika sudi mapan wonten ing Cipadas. Kula seneng sanget kok, Bapak. Jalan yen aku bali oleh tangkuban perahu, aku isih kelingan lelakon sewis kawuri. Sampun Kaya aku suwo. ampun sungkawa ing penggalih. Sinaosa pakartinipun Malik Angkran siswa panjenengan kados ngaten. Rak tasih wonten kula lan bojo kula Andini. Monggo nggonku ngrekosi Malik Angkran kaya dene. Guru lan murid kok. Ning tak anggap sempalaning daging kulitku jalanan. Wiwit polang bayi kang isih abang beranak. Sing tak rumpaka nganti dinoso. Bebasan ngetok tenaga meres keringet. Nggonku goleke pangko jiwa kanggo urip si Malik Angkran. Ning semono-semono. Prasasan gedene sak klopo nggo mikirke si anak. Ning anak sembelih karo engko mung sepupu. Bapak, mbok menawi wekdal menika Malik Angkran nembe kemawon kalimputing kahanan menawi mangke kula pinanggih lan Malik Angkran pun badhe budidaya ngemutaken dhateng Syukur bagi kowe bisa ketemu ripe ana. Rimu ana supaya gelem bali oleh pangguban Nah, perahu. lajeng minjang menapa prayoganipun kula tumapak ing Luwih Pajajaran. prasaga gancan dina iki. Andini, Kakang, sawetara kowe tak tinggal. Iki tenane pakaryan uga jejiban sing ora enteng mungging aku. Sawutuwi kawilujengane Bibu Bapak Biksuni Rata tak pasrahke lan kowe. aja kuwatir, Kakang. Bapak, ana ing kene aku seneng banget. Kaya ngono. Tur meneh, umpama sampean wis rampung netepi kewajiban enggal bali ing Cipadas. Pamuja sing tak